Sekar Gadung Indonesia Kilurah Minto Darsono Bawa serahinmu, bawa serahinmu, serengenge muncul, suara sumamburan. Bawa serahinmu, bawa serahinmu, serengenge Sekar Gadung Indonesia Kilurah Minto Darsono Sekar Gadung Indonesia Lilis Karnawi bawa serahinmu, bawa serahinmu, serengenge muncul, suara sumamburan. Bawa serahinmu, bawa serahinmu.
kena atine ro Sekar Gadung Indonesia. Allah Subhanahu wa taala supaya bisa berkahi lawan para keluarga agung jenenge Bapak Haji Wiono sak brayat, heeh. Sing urung nembang ki sapa? Ana Mbak Putri, ana Nduk Wanda, ana Nduk Opa, kelawan Nduk Mayang Anjarsari. Nah, papat ya, papat. Ya. Yo, selawat badar sih. Ya, selawat badar. Heeh, men maringi keselamatan. Ora mung para keluarga agung jenenge Bapak Haji Wiono, saha kabeh wae pinaring ana berkah slamet lahir batin sehat walafiat. Warga ingkang mapan wonten ing Ringin Rejo dalu menika ingkang wungon. Oh, ngono ya. Yo, monggo para waranggana diaturi jumeneng, Monggo diaturi jumeneng. Oh, yo, musiknya, Cok. Ya, Solawat badar. Yuk. Dados berpacu dalam melodi. Allah ya la toha
berkah saka kurbaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Heeh. Didunke marang para warga agung ingkang mapan ana ing Ringin Rejo, Pates Blitar ya no. Heeh, utamane sehat, waras, waluya jare Bapak Haji Wiono. Heeh. Dan panjenengan iki pekerja keras no. Oh ngono. Heeh. Pekerja keras tur ora gelem leren, mula ya kecapean. Ya heeh, ya heeh, ya. Ya semoga-moga ndang pulih waras kaya wingi-wingi, heeh. Malaya temah jati temah nirmala, mula sing disuwun lakone bengi iki ya kuwi lakon